Wis. Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jan luar biasa. Ing atasipun gara-gara manut jam kula menika manut jam kula sing anyar niki. Anyar ya murah iki lek tuku jamu entuk 5. Ayo. Ketok ya Alexander Kristin. Ayo. Nek nggih tuku jam sinden ngoten niku entuk 5. Kangge niku kula jam butuhe lak ya nggih ndelok le mayang. Oh, iki jam 2. Oh, iki jam 3. Iki setengah 4 kudu ndang rampung. Lah sinden kebutuhane beda kok. Jame apik-apik niku iso nggih napa ngecek detak jantung ngoten niku. Iso nggih ngecek apa kuwi jenenge wong lanang nyawang karo aku seneng apa ora niku iso. Pancen ya do umuk pancen pas laris ngaten iki. Pas Agustus, September, Juli wingi pancen ya rame. Rezekine akeh, laris ra tau leren. Mula nggih sing jenenge sinden mesti jame do anyar-anyar. HP-ne niku anyar. Yen kula pol-pole rega 5 juta ngoten pun marem. Lek sinden HP 20 juta. Oh, ya ngono kuwi. Pamrih menisa bening yen nggih nyetel ik. Men ben ditutuk-tutukne le arepe ngumbar maksiat. Anggere buka HP iki lha apik ora iki apik iki ana sing critane apik iki ngono. Ora aku lek ora langsungan ora seneng. Saya layelan akhire. Nalika sonten dereng kula tepangaken setunggal mbaka setunggal. Mongko sing jenenge sinden niku bunga panggung yang tidak pernah layu. Nah niku. Sing jenenge wayang niku nuwun sewu sindene jumlahe pira ayu apa ora yen taun-taun sak menika niku penting. Nah niku baku niku. Wayang dalange sapa, sindene pira, bintang tamune sapa. Lah niku. Karo lakone apa? Ya lakone apa? Mula kula tepangaken wiwit saking Jawi piyambak menika saking Kilen. Menika kadang kula anem Mbak Lia Sundari. Angka kalih Mbak Tutik. Nama lengkapipun menawi wonten ing IG Hastuti Ibu Sukesi Rahayu ingkang angka 3 menika gawan kotak sinden harian kula sing rinten dalu menika tansah bumiring dumateng Petruk dateng pundi kemawon. Kula wayangan nggih mesti melu, kula teng kampus nggih mesti melu, dolan ning ngendi wae mesti dheweke menika tuturi. Pak. Lho. Sta tuwek-tuwek ora apa-apa, wong tuwek iki malah penak open-openane nggih, Mbah. Penak dikerok ya turu kowe kok ora ya. Nembang Bu, Kes. Nggih. Bu Kes iki jan. Iya. Tunai mboten nate utang meneh Bu Kes menika. Kes saya betul. Nembang janur gunung ukuran bunder pinola.
Ku padha karo jebul kae. Oh, alah kuwi to. Ya jineman ular kambang. Oh, iya. Kan suwira tau metu. Lho aku selerane wong tua-tua ya kudu sing klasik-klasik. Engko lek sampean sing enom-enom ya bangsane gubuk asmara. Tak kira lek Oh, Kutat Manggung. Saestu. Niku Kutat Manggung kuwi tuwa lho, Pak, gendinge. Kuat. Jenengan ngenteni dawa gendinge mboten napa-napa nggih? Nyuwun Kutat Manggung, Pak Dalang. nggih, sik ditakoni engko aja malah bosen. Kersa Kutat Manggung, Pak? Nun? Ijo le. Oh, kedawan niku lho, Pak. Ngono kula gur manut kalih sing nonton lho, mergo sing nanggap jenengan. Piye iki Kutat Manggung apa arepe ular kambang? Napa anu bar mawon iki? Malah bar. Ha iya nggih. Kutat Manggung nggih, Pak? Pun kula cendhake mangke. Nggih, pun to kula cendhake mboten masalah. Dasaripun pinten-pinten tarup niku mboten mungel. Ayo, ngoten niku kalih kula nggih leren sekedap. Ngaten. Nggih, nggih Pak Dalang. Yo. Nek jaman kula Pak Anom Surata teng alun-alun Ponorogo mesti Kutat Manggung. Nah, nggih. Jaman kula tahun 80 nggih, Pak. 80 aku rong lahir no kuwi ora. Lho wau teng pondokan kan ngendikan, wah Bukes iki mbiyen cinden kondang lho jaman tahun 80-an ngono iki, masalah. Nah iya, ora apa-apa. Mula sing tresnani jenengane malah piyai sepuh. Yen piyai sepuh malah telaten kok Bugesi tenan. Nggih, pramila kula matur suwun sanget kalih sedaya Bapak Ibu warga Sukorejo ingkang sangat kula tresnani. Saestu kula teng Ponorogo mriki pun mboten asing malih Pak, kados keluarga kula teng mriki. Sebab saben sasi saben napa nggih, meh sasi ping 3 niku tanggapan teng Ponorogo. Dadi pun kaya omah teng mriki. Pun kaya keluarga ngoten. Iki ketoke ketitisan Pak Slamet di ini. Pak Slamet sapa? Ning caru bandingi kae. Aja ngono to. Yo tindingi. Iya, Lu. Waduh, iya. Lu Satosipun kula menika ngomong neh ora. Nah, kuwi Langsung lho. gur keteko nggih. Nggih. Tombol guys. Jaman Pak Anom hur ketekung. Ngono lho, Pak. Iya ya, Mat, siap. Nah, diabani ben Iya. gayeng kayak pada masanya ngono. Iya, siap. Lah jenenge lukis kok ora. Iya kesno. Ya Iya. utawa luk ngono. Oh iya. Yo nah, Tang. Kempul luk buluk. Ayo. Yo. Iya. Tanduk, guys. Iya. Iya. Arane sik ungkul, sik utuh. Mangga Suarane kesi marai gemes. Apike kaya ngono-ngono ya anak-anak papat wisan ora. Mi. Oh iki. Aja kaya ngono kuwi iki udel ya. Udelmu kaya kesi.
Ya ndlondeng ngono kuwi. Seneng ora. Kau lek ngene malah kelingan zaman dereke Pak Anom biyen ya ngono kuwi lho. Lah aku mbiyen penggemar Kutut Manggung kok bukan sih piye to? Ora. Coba. Apa iki lu ya? Pali lah. Danget kangsa Yuk. Pak Lurah tasik lenggah niki. Nggih. Pundi Pak Lurah nggih? Sugeng lenggahipun Pak Lurah. Ayo. Nggih. Sugeng lenggahipun Pak Lurah. Pak Lurah langsung ye. Kututku Pak Kanono. Mumpung Bu Lurah turun. Oh, nggak boleh itu. Ora iya. Yo. Wengi ngagem jas menika asmanipun sinten Pak jenengan ingkang kaca tinggal nggih Mbah Kakung asmane sinten Pak Marsum wah nggih ya Bu Kesi kudute Pak Marsum no ben semangat kok ya ayo mesti kok jeru toh geruk kok jeru ora kutute Pak Marsum mata omben Putri aku
Sinden pitu suarane kaya wong 14. Kon dhuwur Bu, mereka seneng amen nek dhuwur. Yuk. Cingkoke ora. Saya tak iso kaya ngono kuwi. Ngono iki to, asosiasine penonton niku dadi beda. Apa amane cengkok kok? Mangsamu cengkok, rumasamu gulat apa? Ora. Cengkok ora. Heeh. Miring, ayo hati-hati lho. Ora was pancen miring kok, Pak. Lek orang hati-hati miringnya maring mrucut lho, ora. Cengkoke lho, larase mrucut saka mergo minir iki lara kleru iso dadi peloke. Iki nyapa to sesek ya goyoke kok geger. Ngopo to? Elingo di 10 dino. Ya. Nana. Hatta makan. Akan Kayak Bu ngene. Manuke gareng. Manuke dialange cilik. Hop. Ada Ora kena bebarang wirang nek bojo ning panggung ngono kuwi ora. Kemangsane ora. Nyuwun sewu Pak Dalang. Ora oleh ngono kuwi. Nyuwun sewu Pak, jenengan teng griya lah ingon-ingon kutut to, loro. Wis tak pateni ya, ora. Tak beleh pisan. Renek kutute. Ora iso. Kutut sing ndi? Dadi seksi kan kanca-kanca pengrawit niku anggere arep mangkat tanggapan kan ning pendopo sisih mburi, kae nek kutut ya. Guys, pangan kucing pisan. Renek manuke. Ayo manuk ndi kowe ngelokne manuke dalange cilik. Mburi pendopo lah ngono iki jenenge ngenyek ngono. Terus nek gazebo kae nek eneng sangkar cilik to. Ngerti ra? Kowe menghancurkan harga diri seorang suami ngono. Tidak boleh kamu membuka wirange suami di hadapan orang banyak. Ngarani manukku cilik ora. Nadyan tau bener ning aja ngono kuwi. Lah iya cilik. Ben ora payu, ben ra seneng demenan karo cah wedok. Aku tak takoni, nek cilik apa gedhe ajine? Ya cilik. Lah cilik kok ya anu ngono ya protes. Ngene lak atos. Oh, tok. Kala plastik lho dolanane rambu lho. Kiat. Ora. Ora jare Ria. Yo. Aku totmu cilik. Jomen. Ata makan. Putri. Makan. Putri. Gendenge muni ngono rasa dibahas. Sinden-sinden mesti takok karo kancane. Masa nek padalang cilik ora usah takon. Mesti dibayangne senengane ora. Ngono iki gur kata-kata. Dalimut. Iya Bu, ayo Bu, ayo. Ayo, robo. Winong senenge ora. Seneng deket mau nggowu terus lho Pak entuk hiburan niku. Tenan, masamu aku padake jo klitik napa piye ora? Kono kuwi. Jaramu muda
alhamdulillah lumayan kenging kangge nostalgia tombo kangen nggih Pak nggih. Mergo jenengan mendhi wis dangu mboten midhangetke mboten kelaras kutut manggung Bu Sukesi Rahayu. Sijingkas yo. Sing anget. Ya. Coba aku tak nyuwun Mbak Tutik, Mbak Winong, terus Mbak Umi, karo Mbak Diajeng. Ayo. Berempat. Ayo. Bintang tamune ora pati tampil iki gara-gara. Baterainya ngedrop pisan. Ora. Cara ngayuk Jakarta kono iki malah bintang tamu mungkin limbukan tok bar wis kondur. Iki ra kondur ade matur nuwun karo sang bintang pentas wae. Yayi ngono kuwi. Biasane engko bar gara-gara bintang tamu medun, iki engko Mbak Umi medhi ya nganti sak tancep kayone. Ayo mudhun mulih mlaku apa piye arep. Bareng rombongan kok kuwi. Yo turun gunung yo, cah papat. Loro ati pira ke lho, Tik? Tik. Loro ati 2. Oh, ayo, kok. Wah, kian sindene tepak kabeh. Ya umum pokoke, ayo. Ayo. Ya, terke maneman iki, ayo. Oh ya, maju, mundur. Ayo, di jogete cara anu engko sing pas nembang maju ning ngarep, engko terus jogete piye dadi leader diterokne mburine. Ayo. Apa loro ati 2 oleh Siden Madangkara. Indonesia merdeka, Madangkara tetap jaya. Wah, ayo.
terima kasih Mbak Tutik, matur nuwun. Mbak Diajeng Chandra Mulya, matur nuwun. Iki mau Mas Gareng nuwun sewu. Iki malah nawala saka Bapak mantan carik ing Sukorejo menika wonten wujudipun bawa dandang gula nyawiji dipun dawaken lancaran gambuh menika cakepanipun sampun wonten. Ha nggih. Penake pelok apa slindro Mas Dar iki? Gambuh. Ya. Pelok? Nggih. Pelok nggih bawane Mas Taslim dandang gula pelok Mas iki. Wis enek cakepane, sukon wulane utawa guru wilangane. Nah, kumpuli gambuh dikurke. Ayo iki magepokan karo guyub rukun Sukorejo Nyawiji. Ayo. Monggo Mas Muhammad Taslim. Benjang lamun wis padha nyawiji antarane kang padha sulaya ing kono tekan jang kane teguh lawan rahayu ayam ingkang pinanggih sapa sing kepanggihan den anggep sedulur sowang hamakarya kagunane murih tansah migunani anut kapisan nira kalajengaken gambuhipun monggo tapi Mas Dwi saking Bonang Mas nggih pokoke saleh 6 lah ya dadi ayo nyilih kae lho mana rajil 6 wis ben kono sing luwih pinter kok malah kok dikte ora ya Mas cakepan kedua
matur suwun dumateng Eyang Carik Sepuh ing sampun kepareng paring pisumbang wujudipun dandang gula kalian Sekar Gambuh magepokan ngrengga dumateng ing desa Sukorejo ing wewengkon Ponorogo mriki supaya saya sayuk rukun lan nyawiji. Trek. Nggih.